anak tak tuku langsung. Iya. Buka nek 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 ngerampas kaya anu ya. Kan awan. Awan, awan iki mau jam 12 dingi. Oh, dingi dirampas sampean. Iya. Karo bocah e? Ya bocah wong ora kenal sudah motor. Ciri-ciri nih Mas, ciri-ciri nih. Ya bocah jek mom. Heeh. Kok tak gone nang aku tak gone DPRD iki ampune. Kan kan ngene. Heeh. Hei, anu mundi? Iya. Aja nganggo kuwi. Heeh. Iki korone. Tak gone. Ojo aku mau ento. Heeh. Ojo. Kowe kok gak parkir ning kene wae kok lek gak anu. Iya. Wis wis anu kambine tak walik ae tak walik ae ngene tak ngomong. Heeh. Wis wis tak cepet e ngono ngomong. Iya. Bareng ngono tak teko. Wis wonge balik Pak Marani neh to, terus wis tak motor jumbo. Tak tumpane, tumpane motor ya apa? Biasa, biasa. Sik 6 bu teh. Keadaan mabuk to. Butae. Oh, butae. San paling asmo sinten? Pas sinten? Kolik. Kolik. Ya. Kolik. Iki anak iki. Oh, gitu Pak Kolik ya. Lah nek kok tak tuku nek Mas. Ya yo gak masalah tuku. Sing anu sing SL ya. Iya, oke oke. Ya uga. Eh, sun Mas Kolik ya? Iya. Yuk. Ya bukannya aku